Oke bos, kita tes power anyar unboxing yo. Langsung digas jajal sap selikuran main 4 ohm. Cek nyil HP-mu cek lur. Banter kowe mang. Suarane dobel lho. Kaploken HP-ne suarane dobel. Sopo ra ngono? Bisa kan sih buan HP. Cek lur, sabar lur. Buan. Sabar lur. Jajal sabder. Mantar onir. Lur. Setrume jeplak. Sabar. Wo modot. Kena getaran. Cop-copane ucul, Lur. Sabar, Lur. Kita tes lagi. Jajal sap. Sorry lor, sabar. Oke lor, keajaibane gak iki lo. Wah ben lor, lor. Macam-macam speaker power terus ringan terus HP.
Wes lur. Iki ceritane ya iki lho. Alat ajaib. Ngerti ra? Iki. Poh. Soundmu wae iki langsung der. Wes rasa larang-larang. 900.000. Heeh. 900.000 lur. Karo bro dhewe 1000. Karo kanca dhewe 1 juta nulung aku kok. Iki lho. Wes soundmu langsung wer. Iki jenenge apa jenenge? Anggep ae soundcard. Anggep ae soundcard. Priam. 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 Pri AMP. Delok. Alat ajaib. Oke, lur. Menjajal enek 20.000 per anyar. Tes. Ya wis, ngono ae lanjut engko lek wayah loading pasang-pasang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.